Sugeng enjing bocah-bocah kelas 3 sing lagi wae munggah ning kelas 3A, B karo C. Kabeh rungokno, buku sing dienggo kanggo basa Jawa yaiku buku iki. Ajar basa Jawa kanggo SD kelas 3 karangan Sutriyono SPD MPD. Saiki ing dina iki kita bakal sinau praktek IPA kaca 3. Wacanen kang premati. Premati tegese bahasa Indonesiane cermat. Praktek IPA. Selasa jam 7 pas Bu Guru wis siap ning ngarep kelas. Dirungokke nggih. Gatekke lho ya. Aja nganti bingung. Jadwal dina iki pelajaran IPA. Bu Guru ngersakake praktek IPA bab kewan-kewan ing lingkungan sekolahan. Sadurunge piwulangan diwiwiti, Bawa minangka ketua kelas mimpin ndonga. Bocah-bocah dina iki pelajaran IPA babagan kewan-kewan sak kiwa tengene sekolah. Saben kelompok nggatekke kewan-kewan sing ana kono. Manut kelompoke dhewe-dhewe. Ngendikane Bu Guru. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken, Bu? Bawa nyelani. Nyelani iki tegese takon. Bawa klebu bocah sing kendel ing kelas 3. Sakliyane pinter uga sregep lan subositane dadi. Subosita kuwi tingkah lakune sopan, santun. Subosita kuwi tegese dadi diarani dadi, berarti bocah kuwi sapa jenenge Bawa kuwi wis dadi bocah sing sopan, dadi bocah sing santun, pinter basa. Misale ngono kuwi. Bener Bawa, pitakon sing cerdas ngendikane Bu Guru. Saben kelompok nggatekake kewan-kewan sing ana ing kiwa tengen sekolahan. Kelompok 1 utawa kelompoke Bawa nggatekke nggih kewan sing ana ing lemah. Kelompoke Rizka saiki utawa kelompok 2 nggatekke kewan sing ana wit-witan. Bawa sing ning lemah sak kelompoke kewan sing ning lemah. Sing Rizka kelompok Rizka nggatekke kewan-kewan sing ana wit-witan. Dene kelompok 3 kelompoke Arjuna nggatekke kewan sing ana tembok. Pengendikane Bu Guru ngono. Sawise kabeh paham, bocah-bocah banjur metu saka kelas manut tugase dhewe-dhewe. Bocah-bocah katon seneng banget sinau langsung ing njaban kelas. Njaban ki njabane kelas. Bahasa Indonesiane luar kelas. Senajan isih ana uga sing mung dolanan ora melu nggarap karo kancane. Bocah-bocah kabeh jane do seneng banget. Wis ngono, terus bukaan kaca 4. Ayo nyoba ki latihan. Wangsulana pitakon-pitakon iki nganggo basa krama. Sing basa krama sing nomor tegese ngisore pertanyaan. Kapan Bu Guru nomor 1 nggih, nomor 1. Kapan Bu Guru ngersakake praktek IPA? Jawabe ditulis lengkap ngisore niku. Dinten titik-titik Bu Guru ngersakaken praktek IPA. Kowe kari ngisi titik-titike. Ben ngerti kapan kuwi babagan pitakon babagan wektu. Mula dijawab nganggo dinten. Ning kono wacan wis ana nek kowe maca kanthi premati mau. Nomor 2, sakteruse babagan apa sing digatekake ingkang dipun gatosaken babagan apa wae. Apa sing Bu Guru ngersake praktek iki babagan apa? Mau lho sing dibagi kelompok-kelompok. Nggih, babagan apa kuwi jane? Nomor 3 utawa 3, sapa sing mimpin donga sadurunge piwulangan diwiwiti? Sapa kuwi takon wong mesti nggih. Sapa sing mimpin donga ning kelas kuwi? Nomor sekawan,
Apa kang kudu ditindakake kelompok loro? Yaiku kelompok Rizka. Ayo nek maca mau mesti ngerti. Ingkang kedah dipun tindakaken kelompok kalih utawa kelompokipun Rizka inggih menika nggatosaken sakteruse terusna dhewe nggatosaken nggatekke apa ngono ya. Nomor gangsal kepiye kahanane bocah-bocah sakwise paham lan metu saka kelas. Lari-lari ketinggal piye mau? Ketingali ketok piye? Do susah apa malah piye? Ya, dijawab. Terus bajute iki perlu rembugan. Sarehne iki kahanane pandemi Covid, kowe kabeh ra entuk kelompok, mula tugas sing nomor A ngisor iki kaca papat, garapen tetep dewi-dewi. Ora kena ning omahe kancane terus gawe kelompok. Pak Darji, Pak Hadi karo Miss Wati wis sepakat nek iki utawa kompak digarap dewi-dewi wae, nggih. Terus nomor kalih gawe ukara. Tembunge apa pilihan saka wacan? Umpama kewan. Nah, terus ukara ki kalimat gawe umpamane ngene iki. Gajah kewan sing gede banget. Wis dadi ukarane gajah kewan sing gede banget. Ning ngarep tulisane kewan, ngono nggih. Nah, ngono kuwi umpamane gawe 5. Terus bacute sing pungkasan. Pungkasan iki sing terakhir. Ayo nyoba ki latihan. Goleka majalah babakan iki ning kene ditulis kewan-kewan sing ana majalah utawa buku. Tapi bab iki saiki kahanane mergo lagi pandemi. Pak Hadi, Miss Wati, Pak Darji sepakat tugase kowe golek berita-berita ning koran, clipping utawa kalawarti iki koran utawa surat kabar bahasa Indonesia nih. Mbok ketok kira-kira kowe golek 5. Bocah siji golek 5 kira-kira. Paling ora 5 apese. Terus mbok templekke ning buku terus dihiasi sing apik, difoto, diaturke Pak Guru Bu Guru lewat WA Japri. Babakan apa? Pandemi Covid-19. Piye carane ngatasi, piye kudune piye. Kuwi nek iso golek berita-berita terus templekke ning buku utawa kertas sing apik, mbok tata sing apik, dihiasi terus difoto, diaturke Bapak Ibu guru. Ngoten nggih? Pun paham nggih? Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.